Lamat wos katon tejane yen mbok berangkat taman jarang aduh wiragane sinawang tan ambo yen besengut wimbo patut nyoto jatmi komrati aduh lastri tali lopi sasarek mo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya wis kecetan rasa sengsem brengetiku pacaane sarwa asri jrobat tenku tansah kuwur kang mas wos lumaya amung kang mas paraningsih sawetawis nuwun kunjuk panjenenganipun sedaya pandhemen langen tayub ingkang sakmenika wekdal sampun kacaosan pikir mat sampur kinaturan jumeneng saking sasana palenggan tumuju wonten ing sasana paharjan nuwun salam lamat wos katon tejane yen mbok berangkat taman jarang aduh wiragane sinawang tan ambo yen besengut wimbo patut nyoto jatmi komrati aduh lastri tali lopi sarek mo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya wis kecetan rasa sengsem brengetiku bacaane sarwa asri Kakung Marji jrobat salam
kalian Udo Laras Indonesia. Sinang goyong dening Radista Audio. Kimi video syuting. Lamat wos katon tejane yen mbok brengketan mencerang aduh wireng kene sinawangtan ambo seni yen besengut wimbo patut nyoto jatmi koprak ngati aduh lestari yo tan lilo bisa sakrekmo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar sayang kaya wis lumayan rasa seneng ngingatiku bacaane sarwa asri jero batenku tansah kuwur aduh wis lumayan mung kang mas parane nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya wis kencetan rasa sengsem mrengatiku bacaane sarwa asri jero batenku tansah kuwur aduh wis lumayan mung kang mas parane bojone kancane monggo ingkang badhe nderek berkat dono swanten kasumagiaken sesarengan kalian Udo Laras Indonesia. Oh tuti ya. Yuk, jos. yen eling nalika semono Saiki ora to? kowe teko arep ngomong apa ning ngisor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo kok
sedelo iso nambani kangenku kembang mlati arup gandane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi tresno kok bojone umum yen weruh aku mung bisa ndomplong sing tak jaluk waktu kanggo aku senadyan sedelo iso nambani kangenku kembang mlati arum gandane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci